Karang Pradesan. Niti pirsa kahanan sing ana Karang Pradesan. Krungu tangise mbok bakul sinambiwara. Iki dina akeh wong cilik sing tansah kekurangan. Kurang sing disandang lan sing dipangan. Aja kok cacak disandang. Kanggo mangan sak bendinane kaya-kaya ora cukup. Ngene kok kandhane Rama babakan Karang Pradesan wis aman, wis apik. Kabeh penduduk wis padha nglenggono. Nyatane wong cilik-cilik padha udan tangis kepengin ngerteni nganti sakpira tangise wong kang keluwen iki dina. Kaya didodhok rasane atiku yen ndeleng para kawula cilik. Ya. Iki dina tak mlebu ana ing tengah alas sisih kulon mbok menawa kono isih ana penduduke isih padha nglumpuk nganti sakpira tangise penduduk sing ana kulone alas.
loro telu. Said Brandel Hokodhoyo. Andani se, iku mah ngono begal. Ora wis tugas dagangan elake. Jane wis kroso aku jane. Wah, tulung. Oh iki lho iki. Mbak, kene Mbak. Tulung. Ana apa? Hah? Sopor. Sopor sampean. Piye sih kosone Genak-genak ngono. Wis ora gene ora apa-apa. Ora krungu, Pak. Lah kono iki mangen apa kok terus awakmu bengok-bengok tulung-tulung. dagangan stadion kula. Badhe nek pasar lipune. Oh, wong telu ki mang dagangan apa iki? Temen ta, kowe iki dagangan. Mau dagangan kok Pak Demang. Wis piye ngomong. Niku wau kula pas temu itu. Badhe pasar lipune. Wonten tiyang iki Terus kowe dibegal barangmu digawa kabeh ngono ta? terus sing mau ngeten badhe kebas. Kula keaken Ora dibayar digawa barang. Kowe ya roh wonge. Apa dhewe? Nopo kira? Tuhan. Itu nopo? Ya. Iki kok ketoke nyolo wedi lho, Kang. Aku ya ngono Oh nyebut-nyebut Raden Said. Lah iya, Padahal Raden Said iki lho. Anake Raden Said iku anake Bupati Lah, Tuban lho. Ning aja sembrono lho ya. Nggih leres. Iki demang-demang lho. Awakmu ngadepi demang-demang. Gunungane nek ngadepi karo Iko. Gusti Bupati Tuban lho. Sapa boyo iki engko. Wis ngene ae, Kang. Aja kesuwen. Ayo dilapono ning ngarsane Gusti Bupati Tuban minangka Kang Saksi. Iki dadi saksine. Ayo, budal.
wis rampung kabeh anggone nata karaharjan lan kahanan sing bakal mungko disubata marang para ngayaka praja sakabeh. Marang wajiban aturmu sungkemmu ndak tampa tur kaliwat puja pangastutiku sumrambah marang ibune ben tansah sumrambah lan sumrengah jroning batin tata gelare uga. Monggo. Abdi dalem langgeng. Ah kok ngene-ngene ora katimbalan kok. Nggih. Ana kawigaten. Nek tepi jejaban wonten ing ajeng menika sedaya para kawula kok nggih sami ayem-ayem tentrem mboten wonten arasan menapa Kanjeng Adipati. Lho kepiye to? Nggih. Ah bupatine sapa? Lah, wis ngerti to. Nggih. Terus Abdi dalem. nggih. Kowe nderekke aku iki wis mataun-taun. Nggih. Terus Apa nate aku nguji wani kahanan? Nate gawe gelaning liyan kabeh para nayaka praja mudune abdi dalem ya kowe. nggih. Ha kuwi sing ndadekke atine para nayaka praja liyane. Leres gawé dalem ajeng menawi Kadipaten Tuban menika kuncara dipun mirengaken sedaya para kawula kantos dumugi wonten ing Patmanca Nagari. Alah, malah kondang saka Patmanca Nagari yen to pancen Kadipaten Tuban kuwi tentrem ayem, gemah ripah lo jinawe, kerta lawan raharja. Leres Kadipaten. Ha bupatine sapa kok ta? Iya. Alah, sing ndak kangeni ya kuwi. Ibumu ki lho sajake oleh mencap-mencep anggonmu matur kuwi. Iki ibumu iki ngina apa pancen bombong rasane ati? Kadang Kanjeng. Menawi mirsani dateng Gusti Putri Prameswari. Iya. Menika kados-kadosa wonten rasa batas ingkang ditujuaken dengan ing babagan nalika panjenengan Camprana bedak pikat wonten ing wana. Kados anggadhahi rasa ingkang kirang wicik ya. Iki kok ngerti kowe to timbang aku. Bojone iki kowe Pak. Katanipun ngaten aja. Iya to Bune? Lho, jan-jane yen to pancen ana unek-unek ati sing ora kepenak ki diwedharake wae. Kamu ten Kepiye iki? kados-kados menika menapa waktos dateng panjenengan. Kok wakil? Senajan sampun sepuh. Iya. Waktos dateng panjenengan gadah menapa nggih? Rasa curiga dateng panjenengan mbok bilih dengan badhe anesnani putri saklingipun Gusti. Hah? Kuwi mung gawen-gawen wae. Apa ya payu aku wis sepuh kaya ngene kok. Ngaten. Ampun ngaten. Nggih ta lho, nggih ta. Kadigdayan yen wis sak yuswaku ngene iki ya kurang adoh kok dadak. Ngaten lho Kanjeng.
senajan penyamika sampun sepuh. Iya. Ning ngapunten. Penyamika adipati. Iya. Nggih to? Kalebet sesembahan wonten ing Kadipaten Tuban. Sinten to tiyangipun ingkang mboten badhe nuwuhaken rasa tresna dhateng panjenengan. Nah, to ramane. Iki jane ngino apa mbombong aku. Boten kasih. Dadi rahapane wong wis tuwa kaya ngene kok dadak. Aku iki ora ana ngilo utawa ngiri marang kahanan kenya-kenya liyane, mu kejaba ibumu. Terus naku iki tansah sumaket-raket. Wis ora kena dipisahke, tambah tuwa iki tambah kena. Ya saya dalu kok ngaten nggih. Gusti wis mari. Kok swantenipun bindeng. Iki ketara, ngene iki ketara. Terus kate plungker-plungker. Iya. Nggih. Yo ngeten iki lho. Ramane kula remen kalian langgeng menika kan nggih digojekan sak pinten ngaten lho. Wong anak loro ya wis padha ucul dhewe-dhewe, padha dewasane. Guyone karo sapa yen ora kanggo karo abdi dalem. Kan menika lak nggih mboten nate to sowan wonten Bocah. Ngapunten Kanjeng. Iya, iya. Kula kangeni dhateng tiyang niku namung setunggal. Apa kuwi apa? Sosok yang menika nari dhateng kula ngejak. Ayo, apa kowe ora pengen ngombe? Ayo towak kaya ngono kae sih. Langgeng, aja bater-bater ana ibumu kok gawe gara-gara wae to. Bupati kok di Bune, aja pringisan kok dadak. Ngalih iki nggih. Geng, sampun. Nggih. Yon sithik wae. Suka parisuka kuwi kena. Ning yen to kedlarung-darung mundak luwuhke mala. Loh, kae sapa? Kok rame-rame ana ya? Coba tilikno, coba tilikno. Demange montong iki ya pancen ngono, sok-sok gojek. Lah nggih. Iki Demang Keret to. Nggih, Gusti. Demang Keret wis metu brengose. Jek nalikane anu sih nom-noman Trengginas, wih gumbul pacul ketok lucune Demang Keret. Loh, ha iki Demang merak-urak tambah dawa wae to. Nggih. Lah wong kena ado-ado niku lho. Oh, tambah sak depo. Nggih. Kok tambah maju to. Sajake anu sing sepuh matur niku Kanjeng Bupati. nggih, Demang Montong. Pulsan nggih. Ora Lajeng kon dosen mau rame-rame. Keret kali merak-urak niku wau. Lajeng Lajeng ngoten kok terose niku oh enten begal. Lah niki lak ten wilayahe jenengan kabeh kok wilayahe lah napa ginane demang-demang niki iki kedang ngatasi kahanane kakak besnek. wilayahe niku. Wilayahe iki napa kula? Sampean lho. Oh merak-urak. Rasa. Rasa piye? Boten wilayahe kula dikongke. Enggak ada tahu jawab. Nah. Wilayahe kula tak doang. Ki Keret Sri Aji Suwarno
Kelompok-kelompok digantos senami kula. Lho, lah dhisik lak Suyaji. Suwarno Budi Sudarsono. Oh, kabar. Nggih. Itu panjenengan. Ngerti ku Suwarno ngono mburine. Oh, ora ya. Sudarsono. Nggih, terus Bener. Sudarsono. Hah? Pengrepok. Oh. Bagus. Percaya bagus. Piye? nggih nuwun sewu Gusti. Mangsuli ature Kakang Demang Montong. Keparen kula matur bek menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis kula Kang Demang Montong dalah Demang ora-ora nembe tilik kahanan wonten ing kademangan piyambak-piyambak. Pancen kuwi penggaweane kok dadak. Nggih. Kaleresan kepanggih para kawula kadose betahaken pitulungan. Oh, ngono. Miturut atur dipun rampok, dipun begal. Sak banjure dirampok, terus Nuwun kepiye? sewu. Bondo donyane pun dipendet. Banjur wonten ukara aturipun para kawula wau bilih ingkang ngomong ta Kang? Ngene lho. Kak, gak usah. Ngomong ora? Gampang ngomong sing sak temene. Nah, temene nggih. Kan ngomong kowe. Aku gak iso. Aku ora kepenak ya, Kang. Gak usah. Ora usah ditutup-tutupi. Yen to pancen kahanane kaya ngono ya diceritake apa emone kok dadak. Ngono sampean critakno terang ae. Oke. Nuwun sewu. Gusti Adipati dalam Kanjeng Ibu. Sejatipun kawula matur bilih ingkang Tumindak minta dados begalan sak panunggalane menika nyebut nami Raden Said. kepiye? Nggih. Raden Said. Menika leres. Kerep Akan dawuh. kemongko kowe ngerti. Sopo to Raden Said? Nggih. Raden Said putra dalem. Jagone Kadipaten Tuban. Sing tak gadang-gadang ing besok nglintir kawibawanku jumeneng napa? Tegese dadi bupati ana ing Tuban. Lah kok tumindak ing candoling budi, teges rampok, teges begal, kuwi temen apa aturmu? Atur kula menika leres Gusti. Iki aturmu dhewe apa ature para pedagang? Kang. Nuwun sewu. Nggih, piye montong? Kula wau leres ngendikanipun Kang. Nek ngono ngene. Ben ora kendang ditabuh sisih. Tegese para pedagang mau Wonten buktinipun. ya ayo minangka saksi jajal. Ya. Katimbalan. Ya kene. Kene. Ayo kono. Kono. Ini kene. Geng, Halo. coba didangu. Tenan apa ora oleh matur? Nuwun sewu. Pak Demang. Nggih. Apa leres menika nyanaturaken? Nah, niki saksine. Kawulane ingkang dipun rampok bondo donyane nggih menika saksinipun. Apa iya? Kowe kabeh dibegal karo salah sawijine pawon. Terus diugemi aturmu kabeh. Jur sing begal kowe sapa? Wau niku mature Raden Said Dandal Mukojaya. Bune? Apa? Kados putih ramane. Nika leres. Iya tutuke. Leres isih apa ya ora uang. Kowe mangerteni to? Raden Said putra saka ing Kadipaten Tuban. Mosok ya duweni tumindak sing kaya ngono. Tapi wau begal kula terus badine kebas. Aja kumu lancang ya kowe matur ana ing dalem kadipaten iki. Ngerti yo? Kabeh mau abot kanggone kowe. Lamun iso Raden Said
yoga napa pidana apa maneh kowe? Kowe mung para kawula cilik yen sisip aturmu kowe bakal digadekke pangewan-ewan ana ing alun-alun tiba. Tanggung jawab kowe karo aku. Nggih. Ajeng. Sampun nyontong menawi aturipun Raden Said Saestu. Bener sing mbok kandhake. Umpama tak temokke marang anakku si Raden Said, kowe pangling apa ora? Tenan. Abdi dalem langgeng. Cobi. Diaturi soan ana ngarsane lamane balai ibu. Sampeyan kabeh iki kawula saka ngendi? Merek apa kerak-urak apa saka Montong? Oh, Merak. Oh, penduduke. Nggih, penduduk kulon. Oh, iya. Saking Merak. Nggih. Tapi to Nah, ini dia nih. Ini. Lah, itu. Are Saundor. Are Saundor. Didangu ibu. Katen. Biar putraku Raden. Nuwun inggih. Iki mau sik 16 gawe ana para tamu. Demang sapa ing Merak-urak, demang sapa ing Kerak, uga demang sapa ing Merak. Matur ana ing ngarsane Kanjeng Rama. Yen menawa iki ana praolos ana ing desa Montong, Keret, lan Merak-urak. Sing gawe dembang ngono ki ora sapa-sapa kejogo. Nuwun sewu. Sedaya menika mboten leres. Sedaya menika lepat. Napa aturipun demang-demang ingkang sowan wonten ngarsane Kanjeng Rama menika matur kados pundi kula ndamel gerdah wonten ing Montong Keret Merak-urak. Sedaya menika lepat, mboten. Cah bagus. Nuwun inggih. Said. Kowe aja selak. Yen pancen kowe iki satriya, ungalno dadamu. Matur kanthi walaka mbok menawa pancen tumindak. Lah yen ora, ya kandha ora. Kowe tumindak apa ora? Mboten. Yen kowe satriya, tak tuduhke para sing dadi korbanmu. Kowe wani? Wantun. Tenan? Nggih. Ora selak. Mboten. Kowe kenal karo iku. Kowe kenal. Ulatmu wis ora bisa diselaki maneh. Ora bisa goroh marang kahanan. Arek Saundara. Kowe aja wedi. Ora usah sedih. Ora usah bingung. Donya bandamu sing dirampok barek Raden Said ndak ijoli ndak ganteni demang catetit donya bandane Mas Picis Raja Pranane pira akeh kapara diluwi ya dijak ning papan keburan Matur sembah nuwun. ayo Geng, aku matur nuwun banget. Apa sing dadi tindak lan lakumu ngewangi marang aku, dalah. Mending gabung. Yen Said mrucut saka gendongan luput saka kudangan
digadang-gadange besok. Lah kok saya pinter, saya gedhe, wis ngembelo sirahe. Bune, sadurunge aku duka. Coba. Kilenono kuping anakmu kuwi. Bela penduduk iku amung alasane colong jupuk duweke liyan didum-dumne dening wong-wong sing nyandang kekurangan bener kanggone Said ning kliru mungkin negara aku wong tuamu isih meger-meger yen to pancen kowe ngerti marang kahanan mesake dening para kawula cilik. Apa nate kowe njaluk ibumu utawa ramamu? Ngono nang ngarsane ibumu utawa ramamu. Dum-dumke ora apa-apa. Ning colong jupuk. Bener. Raden Said menika salah sawijining putra saking Kadipaten ingkang saged ngantos malenggan kok bilih ingkang putra menika kagungan lemah nyuwun seh kawelasan pengayoman saking panjenengan pamati Lupute gedhe mungging negara. Kowe padha karo klilip ana ing jroning Kadipaten. Ayo. Nek pancen kowe dewasa, ngaku. Ping pira duwe tumindak kaya ngono? Nuwun sewu, Ro. Ateges kula lancang nggih boten. Dene menapa Rama mboten mangertosi
ingkang wonten tengah alas, ingkang wonten karang pradesan. Dicedha mawon kekirangan. Malah dinten sakmenika upeti dipun undhakaken. Niku napa tumrapé pemimpin, Bro? Said. Pinter kowe timbang aku. Nek pinter kowe sing dadi bupati iku kowe. Rungono gobokmu. Nek Rama tumindak nampa upeti teko penduduk, iku ora mung kanggo Rama. Dibalekke nang ngene penduduk sing nandhang kekurangan. Kanggo nambahke para penduduk sing lara-lara. Senajan to ora lewat astane Kanjeng Rama, andane Rama pirang-pirang. Ha nek perkara kowe alasan andane Rama sing kurang bener ngetrapno ing kapal kuwi. Kuwi dudu nupeting Rama. Kowe mestine meneh palapuran. Niki lho Rama. Andan panjenengan kang tumindak candala. Ramane. Bune, Panjenengan sampun sanget-sanget ramane. Senaosa kados pundi menika Raden Said putra panjenengan ramane. ngerti Bune, ngerti. Ning aku isin. Ah mosok bocah bagus siji lanang digula wentah dileliting digadang-gadang ing besok. Ngenteni aku ngger, nek wis kaya ngene iso dikeploki karo bocah cilik. Nuwun sewu. Iya. Umpami kula nggantosi pareganipun Rama. Saderengipun Rama tumindake kalian kawula alit kados mekaten. Napa bakal kasembadan? Rama ora bodho. Rama sadurunge tumindak wis nata kahanan. Baris pendem sing ora mbok ngerteni. Kepiye carane anakku ing besok bakal bisa jumeneng dadi bupati ngliter kawibawanku. Lah kok malah ngembelo sirahmu wani mancai Rama. Sing ngukir jiwa ragamu iki sing nyandut kowe ngger 9 wulan 10 dina totone nek gak urip mati kok bantah karepmu dhewe apa. Nuwun sewu Rama senajan Rama ingkang ukir jiwa raga kula. Ibu ingkang ngandhut pasihan ngalah kula. Nek kula boten nyarujuki yen Rama gadah tumindak kalian kawula alit kados mekaten. Said panas dodol. Kowe ngerti? Sikep Kadipaten Tuban sing tak wolongke kowe iki nek mungging Rama gurung trep. Mangkane kowe duwe tumindak kaya ngono. Hawane sikep balekke Rama. Kados pundi Raman? Ben ngrasake marang kahanan. Said pisan. Kowe wis mirang-mirangke Rama. Ping pindho ndeder perkara wani mancai dawuh Rama Talibu. Sutik kanggonan kowe. Ramane. Rama Iya. kula tinimbangane gesang wonten Pendampi Agung Kadipaten Tuban. Kula temah urip wonten tengah alas. Kaya ngono. Caplakan dengan ora pernah panggonan tak wis minggat bajingan. Ramane. Panjenengan menika kados pundi to Rama? Raden Said menika putra panjenengan Kang Mas. Panjenengan kok nggih tegel kalian Raden Said. Ora sampun. Tumete sing waspamu ana ing Siti ndadekke sangarep. Said wis dewasa. Said wis
gede ora betah iso. Ndak ketemu adine. Kanjeng Ibu kok nangis? Ora, putriku sing ayu dhewe. Asu. Ibumu ora mun. Kuwi mau kelilipan. Di sepul Romo kebanter nang nggone Romo nyebul. Luwe terus tumeter. Oh, nggih. King sik tani iki lho Kanjeng Rama. Wau kula kok kepireng swantene Kang Mas Said. Wong burung Bali ning pendopo. Duh, Tangku ki ora ana ing pendopo kene iki, Ger. lho kula lho wau kepireng ten lebet wau kula kepireng Kanjeng Ibu. Winginane kae 3 dina kepungkur dipamiti to. Ning Taman Gedaden olah kaprajuritan ing besok bakal kanggo sangu yen to wis jumeneng bupati. Ya gorong wayahe Bali to. Kaya mangkono rasa wulan. Sing diatur niki Kanjeng Rama ku mau wis bener. Yen menawa nek kadang murah den sae iki durung bali, Ger. Derong Bali. Iya. Mboten pareng bujuk lho ya. Lho. Kok mboten pareng Lamis sing Rama ya Gusti ibumu ora lamis kok. Lah wong kula lho temenan niku kula kepireng swantene Kang Mas Said kok. Terus mboten pareng bujuk kok Kanjeng Ibu karo Kanjeng Rama kok ya bujuk. rasa wulan? Apa saking gedene rasa kapangmu karo kadangmu Raden Said nganti kowe kaya-kaya Kang Masmu iki ana ing pendopo kene iki, Ger. Nggih no Kanjeng Ibu wong jenenge sedulur. Kadangku ya mong Kanjeng mong Raden Said. Mosok nggih Ngerteni, Ger. Yen menawa iki mau Kang Mas Raden Said ora ana ing pendopo kene. Rasa wulan kudu percaya karo Kanjeng Rama Dalah Ibu ya, Ger. lah wong kula wau wong temen-temen kula kepireng lho Kanjeng Ibu. Lho, Rasa wulan nggih Kanjeng saka ing Ibu. Kadipaten Tuban. Ora luput yen menawane Kang Masmu Raden Said iki mau sik mentas wae ngadep utawa matur nang gone Kanjeng Rama. Durung rampung anggone Gegladi, kanca-kancane wis padha bebareng-barengan ngajak bali maneh. Dadi kaya Lho, ngono, Ger. lah kula kok mboten diceluk lek Kang Mas Said. Sampeyan iki bocah wadon kok dadak. Lah Nggonane ora ning mboten wong kula niku lho pun kangen. kangen Mboten. Bali. Mboten kula mboten percaya kalian Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Pun jenengan iki bujuk kok. Bujuk. Pucuk to, Ger putraku. Wonten mriki wau rame-rame kok. Ana apa rame-rame kuwi lho? Wulan. Rama Dalah Ibu ora bakal selak. Ya. Putrine Rama pira to? Setunggal. Mung kowe to? Nggih. Ora sah Masmu Said digagas. Ora usah angen-angen karo Kang Masmu Said. Kang Masmu Said kuwi tumindake wis kurang bener. Tumindak candala ing budi wani colong jupuk duwe liyan. Iki wis nglengsemke Kadipaten Tuban. Mongko katundung karo Kanjeng Rama. Wis terus terang kaya ngono. Lho, Kowe ning dalem wae ana ing puri manganti karo ibumu. Ning dalem Kanjeng wae. Rama ngusir Kang Mas Said. Katundung. Lah jenengan kok tega kalian Kang Mas Said to Kanjeng Rama. Wis to, Nduk. Tega tata gelar ning tata batine Rama nggandoli kok dadak. Kepiye to? Kanjeng Rama iku nganti tega karo Kang Mas Raden Said. Raden Said kuwi mau duweni luput sing gedhe, Ger. Aja digagas. Rasa wulan nang nggone pendopo kene karo Kanjeng Ibu ya, Ger.
Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Iya, Nduk. Ngapunten saderenge. Rasa wulan mboten saged ten mriki nek mboten kalian Kang Mas Raden Said. Aja kaya ngono mesake ibumu kok dadak Engko terus terus tindakan dadak ndi. kepiye? Wong Putra Mas kok bali maneh kok dadak arep Paten Tuban piye iki. to? Kula bakal nututi kalian Kang Mas Raden Said. Ora usah. Kula mboten bali ten mriki Ora nek mboten usah, kalian ora Kang usah. Mas Raden Said. Ramane putra kalih saking Tuban menika sampun boten wonten ramane. Menawi ngaten panjenengan percayani kula kemawon ramane. Ora usah kaya ngono. Ora usah kaya ngono. Ya. Kowe ngerti to watak pagelku kepiye? Ngarep wis tak kandhake. Bebasan tak culke sirahe tak gandoli buntute. Tega larane ora tega patine. Sing baku ayo muji ya ning ngarsaning Gusti Kang Murbeng dumadi. Ngobong duparatus yen to anak sakloron ora ana beda apa. Ya. Monggo Kang Mas kula dherekaken. Ayo. Maghribi. Aja cilik ati, Ger ya. Sejatine ngono, kowe iki siswa titipan, Ger. Dudu siswane Jafar Sodik ya Sunan Kudus. Ning dilongke nang aku. Wis mantep, Ger. Kowe kepingin jangkepi wali 8 tinari, Ger. Iya, Ger. Tak rungokke, Ger. Ngantos kula tebih Kang Sukawara wonten Tuban. Ngene panjenengan boten sanes niku perintah saking Jeng Sunan Kudus. Bener. Menika Jeng Sunan pun madhep mantep. Kula mugi saged dados jangkeping wali Wonoso Tinari. Yen wis mantep kaya ngono, rungokno, Ger. Ana pamkaryan sing kudune mbok lakoni, Ger. Yen wis kowe kepingin jangkepi wali Solo Songo Tinari, kowe kudu topo, Ger. Dados wonten syarat-syaratane kula kedah to. Bener. Topo menika arupi napa Jeng Sunan? Tuh, iki kowe kudu topo ngalong, Ger. Nuwun sewu. Topo ngalem menika werdinipun
kowe kudu urip ana iki ora oleh awakmu karo aku, Ger. Kowe kudu manut ya, Ger. Menawi kula kedah mlebet sak lebeting kono lajeng gantung sak inggile wiwitan nggih. Menawi niku dados sarone kula saged dados jangkep wali wolu saka tinari. Kula saged Ya iki. Ger. nggih dawuh. Inggal mlampau, Ger. Menawi ngoten pangestu jenengan Jang Sunan Bonang ingkang bos. Iya. Iya. Waalaikumsalam. Kaya-kaya nelongso sajroning pamikiranku. Ning kasunyatane Rama ora mangerteni babar sepisan. Kaya-kaya wis tega mentala karo aku. Amarga aku sabela tumrape kawula cilik. Mas Raden Said, kok ora seneng ngono sih diparani dulure iki kok ora seneng. Kok jare gak seneng ya ora. Aku iki malah seneng yen kowe iki nderekake Kang Mas Said. Badene ten pundi Kang Mas Raden Said? Ngene lho. Iki mau aku diutus Rama karo ibu dikongkon nang desa Pucangan kon nitipir